محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Al-Fatihah hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila alihi wa sahbihi wa dzurriyyati wa ahli baitil kiram wa ila jamil anbiya wal mursalin wa ila jamil qatil qaribin wa ila jamil tabi'in tabi'in wa ila jamil ulama illah wal awliya illah inama kanu wa ila jamil muhaddisin wal mufassirin khususan Syekh Imam At-Tabari wa khususan Syekh Imam Asy-Syaukani wa Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Syekh Jalaluddin Asyuyuti wa Syekh Jalaluddin Al-Mahalli wa Syekh Muhammad Asy-Syawi wa Syekh Imam Ibnu Katsir wa Syekh Imam Al-Alusi wa Syekh Imam Al-Ansari Al-Qurtubi wa Syekh Nawawi Al-Bantani wa Syekh Imam Ali Asy-Syabuni wa Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi wa Syekh Wahbah Az-Zuhaili wa Syekh Muhammad Quraisy wa Syekh Bisri Mustafa Rembang wa ila jami masyayikhina wa masyayikhi masyayikhina wa mu'allimina wa ila jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat syai'ul lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lanjutaken surah Al-Baqarah ayat K. Kita lanjutaken surah Al-Baqarah ayat kali. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Dzalika kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik bil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Alif Lam Mim sampun dipun maknani wingi, dipun terangaken. Zalikal kitabu utawi iki kitab, zalikal kitabu utawi iki kitab iku la raiba, ora ana kemamangan iku maujud iku la raiba ora ana kemamangan iku maujud fihi ing dalem kitab. La raiba ora ana kemamangan iku maujud fihi ing dalem kitab hudan tur dadi pituduh lil muttaqina tumrap wong kang padha takwa kabeh. Allazina utawi muttaqin iku wong-wong yu'minuna kang padha percaya sapa alladzina bil ghaibi kelawan barang kang samar wa yuqimuna lan padha jumenengaken wa yuqimuna lan padha jumenengaken sapa alladzina yu'minuna bis as-sholata ing sembayang wa mimma lan saking barang razaqnahum kang wis paring rezeki sapa ingsun hum ing alladzina yu'minuna yunfikuna padha belanjaaken sapa alladzina yu'minuna walladzina lan wong-wong akeh yu'minuna kang padha percaya sapa alladzina bima kelawan barang unzila kang wis den turunake apa ya simma ilaika marang sira Muhammad wa malan barang unzila kang den turunake wa malan barang unzila kang den turunake apa ma min qablika saking sadurunge sira Muhammad wabil akhirati lan kelawan akhirat hum utawi alladzina yu'minuna iku yuqinuna padha ngeyakinake sapa alladzina yu'minuna ulaika utawi mengkono-mengkono wong kang wis disifati iku ala hudan netepi ing atase entuk pituduh mirrabbihim saking pangerane mirrabihim saking pangerane ulaika wa ulaika utawi wong-wong kang netepi sifat-sifat kang wis tinutur hum utawi ulaika. Iku al muflihuna wong kang padha bejo kabeh. Syarahipun 2 3 4 5, kitab Quran iki kitab kang bener, ora patut dimamani maneh, den turunake dening Allah Ta'ala marang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dadiya pituduh tumrape wong-wong kang padha duweni dasar takwa, yaiku wong-wong kang padha percaya marang perkara kang ora katon mata, kaya swarga, neraka, lan liya-liyane, nglakoni salat lan nyokongake sebagian saking bondone, lan iya wong-wong kang padha percaya marang kebenarane kitab Quran lan kitab kang den turunake sadurunge Quran, serta percaya marang akhirat. Ya wong-wong kang mengkono mau wong kang oleh pituduh saking Pangeran, lan ya wong kang mengkono iku kang bejo kemayangan. Kita sampai Al-Baqarah ayat 2. Dzalikal kitabu la raiba fi. Di hampir semua tafsir, nggih, hampir semua tafsir, bahkan kalau mboten ningali ada tafsir yang berbeda pendapat tentang ini. Zalika itu dimaknani dengan hadza. Jadi zalikal kitabu ay hadzal kitabu. Makanya teng mriki dikatakan utawi iki kitab. Teng tafsir Al-Ibriz juga dimaknai utawi iki kitab. Bukan iku. Padahal yang kita tahu zalika itu adalah isim isyarah. Zalika itu adalah isim isyarah untuk menunjukkan makna jauh. Jadi isim isyarah lil bu'di, kanggo isyarat sesuatu yang jauh. Lek hadza lil qurbi, untuk sesuatu yang dekat. Lah, kenapa teng ayat niki kok Allah ngendika zalikal kitabu tapi dimaknani hadzal kitabu? Mengapa kok menggunakan kata isim isyarah yang jauh, padahal kitab yang dimaksud teng mriki adalah Al-Qur'an? Al-Qur'an, kitab iki mestine kan hadzal kitab. Teng tafsir As-Sawi, nggih, teng tafsir As-Sawi dipun jawab ajaba al-mufassiru biqaulihi wal isyaratu bihi lit ta'zim. Ulama ahli tafsir menjawab hal itu, ya. Mengapa Allah menggunakan isyarah dengan jarak jauh, menggunakan jarak jauh itu tujuannya lit ta'zim, untuk mengagungkan. Jadi mengapa ditulis zalika, mengapa dikatakan zalika? Karena itu untuk mengagungkan Al-Quran. Jadi tenggone kehidupan kita sehari-hari, ya, kehidupan kita sehari-hari itu juga sering kita menggunakan sesuatu yang jauh, tapi yang kita maksud itu sesuatu yang dekat. Contoh nih, nopo? Lek enten tiyang sampean menghormati seseorang, sampean menghormati seseorang, ketika sampean kongkon mlebu nang omah atau sampean kengken lungguh, niku mesti monggo pinarak, jempol niku dituduhno ngene koyok-koyok adoh. Monggo pinarak, monggo lenggah mriki. Dipun tuduhaken ngeten jempol niku. Lek gak dihormati, lek mboten takzim, lek kanca kentel, mampir kene lho es, lungguh-lungguh kene lho, ngopi-ngopi kene lho, ngoten. Berarti kalau wis lungguh-lungguh kene lho, wis lungguh-lungguh kene, ngopi-ngopi mrene, mlebu-mlebu kene cangkruan. Itu berarti dia wis kanca kentel, tidak mengagungkan. Tapi lek lit takzim, tapi lek untuk menghormati, monggo pinarek. Jadi jempolnya niku dituduhno. Berarti itu untuk sesuatu yang dekat, tapi dia mengisyaratkan sesuatu yang jauh karena dia mengagungkan tamu yang datang. Tapi lek tamu mboten agung, wis tamu biasa, wis dikongkon menjuru-menjuru sak karepe, dikongkon lungguh-lungguh, wis lungguh-lungguh kene, ngoten. Jadi itu untuk menghormati, lit ta'zim. Jadi zalikal kitabu, iki kitab, ngoten. Iki Al-Qur'an iki. Jadi maksudnya nopo? Al-Qur'an ini, nggih, kitab ini berada dalam kedudukan yang amat tinggi dan sangat jauh dari jangkauan makhluk karena bersumber dari Allah yang Maha Tinggi. Ngoten. Jadi kitab zalikal kitabu ay hadzal kitab karena. Allah mengagungkan Al-Quran bita'zim. Lanjutane ayat la raiba fihi. Tenggone tafsir Jalalain nggih, teng tafsir Jalalain itu dimaknani la syakka annahu min indillahi. La raiba fihi, tidak ada keraguan di dalam Al-Qur'an. La syakka tegese tidak ada keraguan, annahu satemene kitab iku min indillahi saking kersane Allah Ta'ala. Jadi di dalam bahasa Arab, di dalam bahasa Arab itu kata roibun itu satu tingkat di bawah syak. Jadi kata roibun itu satu tingkat di bawah syak. Lek syak iku lek jenengan mendengar berita, terus antara jenengan percaya dan tidak itu kadarnya seimbang 50%, sama-sama 50%, itu namanya syak. Lek roib di bawah itu. Jadi lebih luwih gak percaya mana. Jadi umpomo ono kabar tahun ini Cak Sairi kate rabi maneh. Amin. Amin. Sampean sak. Gak ngarep, yo sih mungkin aja sih. Mungkin aja sih, tapi yo gak ngarep. Nah, itu namanya syak. Itu namanya syak. 50% 50% antara yakin dan gak yakin, antara bener bener ta gak yo berita iki yo. Kalau 50 50 itu masih namanya syak. Tapi lek roib di bawah iku. Jadi lek sampean luwih gak percaya berita iku mang, berarti iku roib, bukan syak. Ngono lho. Cak Sairi kate rabi maneh tahun iki. Wah, roib, gak ngarah iku, gak ngarah. Itu namanya roib. Nah, bedanya di situ lah. Al-Qur'an syak mawon lho mboten. Ngoten lho. Apalagi roib. Syak mawon mboten, apalagi roib mawon mboten, apalagi syak. Wali. Roib mawon mboten, apalagi syak. Jadi tidak ada keraguan sama sekali tenggone Quran. La roiba fi. Jadi roib ini di bawah syak. Jadi lek roib mawon mboten, nopo maneh syak. Sebab nopo? Tiang Arab zaman dhisik. Tiang Arab zaman dhisik niku ngerti kabeh lek Nabi Muhammad iku ummi. Ngerti ummi toh? Ummi tidak bisa membaca, tidak bisa menulis. Benjing kirangan ayat pinten kula terangaken radi jauh masalah niki. Tapi secara garis besar kita pun paham, kita pun semerap kalau Nabi Muhammad itu adalah seorang yang ummi. Dari kecil sampai umur 40 niku ummi. Terus tiba-tiba ketika Kanjeng Nabi nompo wahyu, terus nompo Al-Quran, Al-Quran disebarkan kepada sahabat-sahabatnya. Zaman kalau semono Al-Quran dereng dikumpulkan dalam satu mushaf, diapalno terus diwoco kali sahabat-sahabat. Niku kalangan Arab ahli sastra itu niku kagum dengan bahasa Al-Quran. Niku kagum kali bahasa Al-Quran. Kok iso yo bahasa koyok ngene? Itu menurut orang orang sastra Arab sing ahli sastra yang pujangga itu kagum dengan bahasa Al-Quran. Ini bukan bahasa manusia. Makanya niku ketika banyak cerita orang-orang Arab itu yang ahli sastra, ahli syair itu masuk Islam karena keindahan bahasa Al-Quran. Jadi Nabi niku diturunkan niku mukjizat yang diberikan Allah marang nabi-nabi itu disesuaikan dengan zamannya saat itu, masyarakat saat itu. Zaman Nabi Musa, masyarakat Nabi Musa itu seneng sihir, seneng jaduk-jaduk, seneng sakti-sakti. Makanya Nabi Musa itu jaduk sakti, wis tongkate niku nggih iso mbelah lautan sembarang kalir. Jadi disesuaikan dengan masyarakatnya, dengan zamannya. Jadi Nabi sewaktu Nabi Musa, tongkate Nabi Musa iso belah lautan, iso dadi ulo. Dadi umpama sakniki ana sing nemu tongkate Nabi Musa, enak nih. Nabi Isa, nggih. Nabi Isa zamannya masyarakat Nabi Isa niku, masyarakat Nabi Isa itu senang dengan dunia tabib. Jadi sudah ribuan tahun hobi masyarakatnya beda. Senang dengan dunia. kesehatan, dengan dunia pengobatan. Makanya mukjizat yang diberikan kepada Nabi Isa adalah sesuatu yang berhubungan dengan ilmu kedokteran. Iso, no, menyembuhkan orang buta, iso penyakit lepra, iso bahkan menghidupkan orang mati. Lah, ketika ribuan tahun kemudian Nabi Muhammad diutus di Arab, Nabi Muhammad sebagai nabi akhir zaman, itu masyarakat itu senang dengan sastra. Dengan sastra. Makanya gawok ketika ono Quran bahasa indahnya seperti ini, orang-orang yang pertama kali atau yang banyak masuk Islam itu adalah orang-orang yang ahli sastra. Bahkan orang-orang sastra niku mendengarkan alif lam mim mawon lho pun gawok. Alif lam mim mawon pun gawok. Kok ono yo syair alif lam mim koyo ngene? Niku pun gawok. Lek kula kalih panjenengan kan mboten, wis alif lam mim apa wis pokoke alif lam mim diwaca ngoten mawon. Tapi orang sastra niku kagum. Kalih alif lam mim mawon niku kagum. Makanya banyak cerita-cerita sahabat gara-gara mendengar Al-Quran durung-durung iman dadi iman, karena begitu indahnya bahasa Al-Quran, dan itu bukan, menurut orang sing ngerti sastra, itu bukan bahasa manusia. Jadi la raiba fih, tidak ada keraguan sama sekali di dalam Quran. Nah, Kanjeng Nabi sing ummi terus nompo wahyu mantun niku menghafal, sahabat-sahabat yang menghafal Al-Quran yang bersumber dari Kanjeng Nabi, dari kan Nabi, dari malaikat Jibril. Masyarakat tahu kalau Nabi niku ummi, Nabi itu tidak bisa membaca, tidak bisa menulis. Di akhirnya banyak yang iman, sing iman. Niku mungkin insya Allah wonten keterangan ini radi keterangaken radi jauh masalah niku. Jadi artinya apa? Teng Al-Quran diceritakan masalah-masalah, cerita-cerita zaman nabi-nabi dahulu pun kata, jadi tidak ada keraguan sama sekali di dalam Al-Quran. Hudal lil muttaqin, petunjuk bagi orang yang bertakwa. Jadi Al-Quran ini adalah petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Sinten wong-wong sing bertakwa? Kula kalih sampean kecilik pun paham definisi takwa itu seperti apa. Terus teng mriki wong nggih pun di teng syarahipun Al Ibriz nggih sampun diutarakan, dibicarakan, yaitu menjalankan semua perintah Allah dan menjauhi segala larangannya. Niku kecilik kula sampean pun apal. Tapi bagaimana sifatnya? Bagaimana ciri-cirinya? Ciri-ciri muttaqin itu bagaimana? Niku diterangaken tenggone lanjutane ayat 3. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Orang-orang yang bertakwa itu adalah orang-orang yang percaya dengan gaib. Alladzina yu'minuna bil ghaibi, yang percaya dengan yang gaib, sesuatu yang gaib. Apa definisi gaib? Teng tafsir Al-Qurtubi nggih, niku dikatakan seperti ini. Al ghaibu fi kalamil arabi kullu ma ghaba anka. Teng tafsir Al-Qurtubi dikatakan gaib tenggone kalam Arab, di bahasa Arab itu dimaknai segala sesuatu yang tidak engkau ketahui itu namanya gaib. Segala sesuatu yang tidak engkau ketahui. Misalnya, biasanya Cak Sayuri ngaji, terus suatu ketika lamaran pas wayahe dino Rebo marno gak ngaji. Loh, nanti Cak Sayuri gak ngaji, gaib. Iku lamaran. Berarti statusnya gaib. Saat itu gaib. Saat itu gaib. Makanya lek pas wayahe absen, pas wayahe sekolah diceluk jenenge siji-siji, hadir, maujud. Lek enten sing gak teko, enten sing absen, dikatakan gaib. Lek sekolah-sekolah sing enak ngono, gaib, gaib. Sesuatu yang tidak ketahui, yang tidak kamu ketahui itu namanya gaib. Lah, sing dimaksud gaib teng mriki niku napa? Sing dimaksud gaib lho teng ayat niki apa? Alladzina yu'minuna bil ghaibi. Mereka yang iman terhadap yang gaib. Apa sing gaib sing dimaksud teng ayat niki? Ulama beda pendapat. Napa sing dimaksud gaib teng ayat niki? Kalau mau teng Al-Qurtubi, wah. Ikhtalafa al-mufassirun, ikhtilaf ulama ahli tafsir itu berbeda pendapat fi ta'wilil ghaibi huna. Untuk takwil ing dalem nakwil masalah ghaib di ini ayat. Faqalat firqatun, sebagian golongan itu berkata fi hadzil ayati Allahu subhanahu wa ta'ala. Jadi sing dimaksud ghaib menurut sebagian ulama tenggone tafsir Al-Qurtubi dikatakan sing dimaksud ghaib itu Allah. Mungkin insya Allah kalau terangaken masalah ini. Tapi ada yang berpendapat waqala akhirun al-qadha wal qadar. Menurut ulama yang lain, ghaib yang di ayat ini adalah qadha dan qadar. Waqala akhirun al-Qur'anu wa ma fihi minal ghuyub. Menurut ulama yang lain, itu adalah Quran dan segala sesuatu yang diinformasikan oleh Al-Quran yang gaib. Jadi segala sesuatu yang gaib yang diinformasikan oleh Al-Quran. Waqala akharun, dan pendapat yang lain mengatakan al-ghaibu kullu ma akhbara bihi Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Menurut pendapat yang lain, gaib itu adalah segala sesuatu yang dikabarkan, yang disampaikan oleh Rasulullah. Itu jadi ulama beda pendapat apa yang dimaksud gaib teng mriki. Tapi lek kita buat kesimpulan nggih teng ayat tenggone tafsir Al-Qurtubi, sing dimaksud gaib teng mriki niku adalah segala sesuatu yang disampaikan oleh Al-Qur'an dan Rasulullah. Segala sesuatu yang gaib yang disampaikan oleh Al-Qur'an dan Rasulullah. Contohnya nopo? Azab kubur. Azab kubur niku gaib. Gaib. Nah gitu, azab kubur gaib. Kula sampean mboten separat azab kubur itu nopo? Sinetron. Wal hasyaru, hari kebangkitan, itu gaib. Kita tidak tahu. Kita tidak tahu iku temenan ono apa enggak. Itu sesuatu yang gaib. Tapi kita iman, mungkin insya Allah kalau terangkan. Wassiratu, sirot ya gaib. Mizan, timbangan nggih gaib. Ganjaran ya gaib. Surga neraka ya gaib. Jadi alladzina yu'minuna bil ghaibi, mereka yang iman terhadap yang gaib. Ya yang gaib memang yang diinformasikan Al-Qur'an dan Al-Hadis. Surga neraka gaib, tapi kita percaya. Azab kubur gaib, disampaikan oleh Rasulullah, kita percaya. Kita percaya pada apa yang disampaikan oleh Allah melalui Al-Quran dan apa yang disampaikan oleh Nabi melalui hadis itu terhadap sesuatu yang gaib dan kita iman, berarti kita termasuk golongan muttaqin teng ayat ini. Tapi dalam keadaan tertentu bisa jadi kulo kalih panjenengan ini gak percaya mbek sesuatu yang gaib. Contohnya nopo? Kulo percaya, Gus, mboten. Dalam keadaan tertentu niku bisa jadi niku kita mboten percaya kalih sing gaib. Contohnya nopo? Misale wingi kula terangkan Fadilah Al-Baqarah iku diwaca nang omah, omah ilang jine. Ilang jine. Terus sampean diundang, misalnya Cak Sairi ngundang meneh aku nganggoni omah anyar ambek bojoku. Amin. Amin. Iku ya meneh maca Al-Baqarah ya nang omah. Ngundang wong 7, ngundang wong 11. Maca Al-Baqarah mari Isya. Oh nggih, wis siap-siap. Sampean wis ngomong nggih, insyaallah nggih saged. Tapi sak marine ngomong nggih, oleh telepon, oleh makelaran mobil di jam yang sama. Fee-ne minimal 3 juta sampai 5 juta. Kira-kira sampean milih makelaran apa maca Al-Baqarah? Dalam keadaan kayak gini loh, di jam yang sama, sampean mari diundang kongkon maca Al-Baqarah nang nggone omah, terus di jam yang sama ono panggilan kerjaan makelaran nggih, makelaran fee-ne 3 juta sampai 5 juta. Kira-kira milih makelaran apa milih maca Al-Baqarah? Lek ono sing milih maca Al-Baqarah, wong iku setengah wali. Ali murid. Pas wis yakin kula. Wis gak usah maca Al-Baqarah, wis iki makelaran bondo apep 3 juta, 5 juta. Jadi dalam keadaan tertentu kita niku tidak percaya terhadap sesuatu yang gaib. Napa kok kita milih duit 3 juta, 5 juta kok gak milih Al-Baqarah? Sebab maca Al-Baqarah iku. Ghaib. Ganjarane lho ghaib, maksudnya itu ngoten. Ganjarane iku lho ghaib. Loh, ini kan pun diterangaken maca sak ayat, kok maca sak ayat, maca satu huruf itu diganjar, ditikelkan sebanyak 10 kali. Maca alif lam mim mawon lho oleh 30 kebaikan. Alif lam mim itu 30 kebaikan. Lah, lek Al-Baqarah ono pirang huruf nang Al-Baqarah iku? Iku lak wis ratusan ribu kebaikan. Tapi di antara kita dalam keadaan tertentu itu lebih memilih 3 juta, 5 juta daripada ratusan ribu kebaikan yang dihasilkan dari Al-Baqarah. Soalnya apa? Pahala itu gaib. Saumpama pahala, saumpama ganjaran itu diketokno. Iku lho, kon lek gelem maca Al-Baqarah meni panggonmu nang nggone surga iku oleh istana berlapiskan emas permata. Lek diketokno kaya ngono, kira-kira milih Al-Baqarah. Tapi karena tidak ditampakkan, karena itu gaib bagi kita, maka kita mungkin lebih banyak yang memilih uang 3 juta atau 5 juta daripada memilih Al-Baqarah. Jadi dalam keadaan tertentu seperti itu. Jadi lek enten sesuatu yang gaib, terus kok wong niku percaya sekali, kok ono wong niku mang luwih milih Al-Baqarah timbang makelaran, nggih. Kok ono wong guru ngaji niku gak nampa gaji, nggih. Wong guru ngaji gak nampa gaji, gak dikei dhuwit, gak dikei napa. Berarti wong iki percaya temen kali sing gaib. Jadi gak oleh guru ngaji teng TPQ niku nggih, guru ngaji biyen-biyen niku moro ngaji mboten asal gaji, mboten asal bayaran. Berarti ono lek ono wong kaya ngene, wong niki berarti sangat alladzina yu'minuna bil ghaib. Wong niki termasuk mutakin. Ngoten lho maksudnya niku. Jadi kenapa di kota-kota besar, teng perumahan-perumahan, ngimami sholat lima waktu niku asal gaji? Bayaran. Oleh bayaran, bayarannya di atas UMR. Teng perumahan-perumahan tertentu ya, oleh nang Taman Asri kene ya enggak. Tapi di perumahan-perumahan elit di kota-kota besar, ngimami limang waktu niku lho oleh bayaran. Bayarannya di atas UMR. Jadi gak dolek ganjaran maneh, dolek gaji. Dolek gaji. Bahkan penceramah-penceramah sing tingkat nasional niku ketika menyampaikan mauidhoh hasanah, ketika menyampaikan ayat-ayat Allah, ketika menyampaikan hadis-hadis Kanjeng Nabi, iku ana tarife. Nek pun sampean ngundang sing tingkat nasional, iku ana manajer sing moro nang sampean, mungkin tarifnya ustadz ini segini. Wingi niku nang Berbek ana penceramah kondang, wonge gondrong kacamataan, iku tarife 25 juta konjol niku. Gak kula sebut jenenge, tapi sampean lak wis paham, ah. Iya, paham. Ngaji isine meso-meso oleh bayaran sakmono akeh. Wis ngaji isine meso-meso. Ngono oleh bayaran 25 juta punjul. Jadi ya niku man, ya padahal itu menyampaikan ayat Allah, menyampaikan ajaran Kanjeng Nabi. Tapi gini kumang karena di kota-kota besar itu sudah dijadikan gaji, bisnis atau selain itulah kaya ngoten. Jadi kita nggih, percaya kepada sesuatu. Kita percaya kepada sesuatu itu justru karena kita tidak tahu. Jadi Anda percaya pada sesuatu itu karena Anda tidak tahu. Contohnya nopo? Jenengan enten sing sakit, terus moro nang dokter diparingi resep, digawa nang apotik, ambek apotik oleh kapsul. Kapsul ini jenengan minum nopo mboten? Diminum. Padahal kita tidak tahu isine kapsul iku apa lho, gak ngerti. Diisi undur-undur ya iso. Kan enten sing kapsul sing diisi undur-undur wong-wong niku. Sakit nopo niku? Diabetes. Itu gak ngerti isine kapsul, jerone kapsul itu gak ngerti apa. Itu kita minum. Kenapa kita minum? Karena kita iman. Maksudnya iman itu percaya, ngoten. Karena kita percaya. Kita percaya kepada sesuatu bukan karena kita tahu, tapi karena kita tidak tahu. Jadi karena kita tidak tahu, karena kita percaya marang dokter, kita percaya marang apotik, bahasa bahasa Arab lah iman. Karena kita iman marang dokter, iman marang apotik, maka kita minum kapsul itu padahal kita tidak tahu apa isi di dalam kapsul itu. Lah, lek ambek dokter ae percaya, lah nek ambek apoteker aja percaya, apalagi marang Allah lan Rasulullah. Jadi makanya teng tafsir Al-Qurtubi tadi dikatakan nggih, ghaib yang dimaksud teng ayat ini adalah Allah. Salah satu pendapat itu Allah. Teng tafsir Al-Misbah itu juga berpendapat seperti itu. Karangane Profesor Quraisy Shihab itu gaib yang dimaksud gaib teng ayat ini adalah Allah. Jadi teng tafsir Al-Misbah dikatakan puncak keimanan seseorang itu adalah dia percaya kepada puncak kegaiban dan puncak kegaiban itu adalah Allah. Niku menurut tafsir Al-Qurtubi, menurut tafsir Al-Misbah seperti itu. Jadi ada pendapat yang mengatakan seperti itu. Yang dimaksud adalah Allah. Tapi pendapat seperti itu dilemahkan oleh ulama-ulama sufi. Menurut ulama-ulama sufi tidak bisa dikatakan Allah itu gaib, enggak bisa. Wong salah satu nama Asmaul Husna itu adalah Az-Zahir. Apa maknanya Az-Zahir? Maha jelas, maha terang, jelas. Jadi tidak bisa dikatakan gaib. Allah itu, wong Allah ini jelas. Ketika ada sesuatu yang ciptaan apa, sesuatu yang istimewa, sesuatu yang luar biasa, itu bagi orang yang akal mapan, akale mapan, atine mapan, niku wis pasti ndelok iki niku pasti sing gawe hebat. Misalnya ono kapal gede ngono, wah, sing gawe kapal iki mesti hebat, arsitekturnya mesti hebat ini. Lah, bilang hebat itu tidak perlu bertemu atau tahu siapa penciptanya. Jadi wis, oh, ono kapal gede, ono omah gede sampeyan iki arsiteknya hebat ini. Terus nggak usah, nggak perlu bertemu, nggak perlu tahu siapa yang menciptakan, tapi wong sing akale mapan, atine mapan, iki sing gawe mesti hebat. Begitu juga bumi dan langit dan segala isinya. Ono wit-witan, ada bintang-bintang, ada satelit-satelit, ada berbagai macam galaksi di muka bumi, di alam semesta ini. Kita pasti tahu yang membuat ini pasti jauh lebih hebat dan itu adalah Az-Zahir yang maha jelas. Pun. Jadi itu adalah definisi gaib. Wa yuqimunas sholata, dan mendirikan sholat. Jadi siapa orang yang muttaqin, siapa orang yang bertakwa? Alladzina yu'minuna bil ghaib. Siji, orang yang percaya terhadap sesuatu yang gaib. Loro, wa yuqimunas sholata. Orang-orang yang mendirikan sholat. Teng Al-Quran itu selalu mengatakan yuqimunas sholata atau yuqimus sholata. Tidak ada teng ayat Al-Quran itu yang mengatakan ya'malunas sholata. Tidak ada yang ayat ya'malunas sholata mboten enten. Padahal maknanya ya'maluna melakukan. Mengapa kok Al-Quran itu selalu mengatakan yukimu sholata atau yukimunas sholata, mendirikan sholat bukan melaksanakan sholat? Lek teng tafsir Jalalain, nggih, teng tafsir Jalalain niku dikatakan wa yuqimunas sholata ayyatuna biha bihuquqiha. Jadi mendirikan sholat itu, nggih, mendirikan sholat itu ya'tuna biha bihuquqiha, nekani piro-piro hake. Jadi melaksanakan hak-haknya sholat. Ya'tuna biha bihuquqiha, mendatangi sholat, mengerjakan sholat itu dengan hak-haknya, hak-hak sholat. Nopo hak-hak sholat? Teng tafsir Asy-Shawi niku syarai tafsir Jalalain niku dikatakan seperti ini. Ayat tohiriyatu kasyuruti wal adabi wal arkani. Sing dimaksud nekani hak-hak sholat, lek sing bangsa zahir itu harus memenuhi syaratnya, memenuhi rukunnya, dan menjalankan adab-adabnya. Jadi sholat belejet. Lek wong bagi wong lanang niku sah napa mboten? Mboten kata udele, sah napa mboten? Sah. Sah. Blecet wis gak kaosan, blecet sarungan tok ngoten tetep sah. Tapi cara adab mboten adab. Kurang adab. Lah, sing dimaksud wa yuqimuna sholata ngene niku mang ya'tuna biha bihuquqiha. Lek bangsa zahir ya nekani syarate, nekani adabe, nekani rukune. Lek sing bangsa batin, wal batiniyatu kal khusyu'i wal khudu'i wal ikhlasi. Lek sing bangsa batin ya ati kudu khusyuk, ati kudu khudu, ati kudu ikhlas. Lah, kula panjenengan sedaya kira-kira, jujur mawon, kira-kira masih sulit untuk menerapkan sing dimaksud ahli tafsir As-Sawi ini, apa maneh sing bangsa batiniyah kal khusyu'i wal khudu'i wal ikhlasi ini sulit. Mungkin di antara kita sering mendengarkan seseorang berkata seperti ini, "Wis mari, wis alhamdulillah wis mari sholat, wis gak duwe tanggungan." Jadi sholat itu koyok-koyok tanggungan. Tanggungan. Sering kan mendengar seperti itu? Bahkan mungkin kita yang mengucapkan itu, bukan mendengar lagi, tapi awak dhewe mungkin sing ngomong ngono. "Wis enak rek, wis sholat, wis gak duwe tanggungan wis. Wis mari sholat Isya, wis ayo ngopi, ayo nang ndi wis monggo wis sampai bengi los." Karena apa? Merasa itu masih menjadi beban, masih menjadi tanggungan. Jadi ya belum bisa sepenuhnya wa yuqimunas sholata. Jadi padahal ciri-ciri orang yang bertakwa percaya gaib, terus mendirikan sholat, terus selanjutannya ayat wa mimma razaqnahum yunfikun, dan menginfakkan sebagian rezeki yang kami berikan kepada mereka. Jadi tengah ayat 3 niki dikatakan ciri-ciri orang bertakwa, satu adalah percaya kepada yang gaib, dua mendirikan sholat, dan ketiga menginfakkan sebagian rezeki yang kami berikan kepada mereka. Lah, sing dimaksud kali rezeki teng ayat niki, rozaknahum, rezeki teng ayat niki adalah bukan rezeki yang bersifat hakiki, mboten. Jadi rezeki yang bersifat hakiki niku napa? Ati tenang, ati tentrem, itu adalah rezeki. Rezeki yang bersifat hakiki. Rumah tangga yang harmonis, duwe bojo harmonis, kehidupan rumah tangganya niku rezeki. Wong gak duwe bojo niku ngresula lho. Rezeki. Ya gak duwe rezeki lho, mangan dhewe, tangi turu dhewe kan gak niku. Lah, duwe bojo tapi gegeran, nae tukaran, nae kehidupannya tidak harmonis, iku ya gak rezeki. Wah, duwe bojo, kehidupan rumah tangga bendino gegeran, nae tukaran, nae itu bukan bagian dari rezeki. Jadi yang dimaksud dengan ayat ini bukan rezeki yang seperti itu, bukan rezeki hakiki seperti ketenangan jiwa, ketentraman rumah tangga, anak-anak sing nurut, tidak seperti itu yang dimaksud rezeki teng mriki. Tapi yang dimaksud rezeki teng ayat niki adalah rezeki yang bersifat materi. Jadi yang dimaksud rezeki niki adalah bersifat rezeki yang bersifat materi, yaitu berupa harta benda. Apa maksudnya? Wa mimma razaqnahum yunfikun. Ayat ini memberikan isyarat kepada manusia, kepada orang Islam, ya, mengisyaratkan bahwa orang yang bertakwa itu boleh bekerja sebaik mungkin sehingga memperoleh hasil yang melebihi kebutuhan, baik itu jangka pendek maupun jangka panjang. Yang penting jangan lupa infakkan sebagian hartamu, baik infak berupa infak wajib ataupun infak sunnah. Jadi gak apa-apa. Isyarat ayat ini mengisyaratkan orang yang bertakwa itu boleh untuk bekerja sekeras mungkin. Lumpukno akeh-akeh gak apa-apa. Pokoknya ojo lali karo infak. Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari tenggone kitab Al-Hikamnya niku ngendika kados ngeten. Iradatuka at-tajrida ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbabi minasyahwatil khafiyah. Wa iradatukal asbaba ma'a iqamatillahi iyyaka fit tajridi. Inhitatun anil himmatil aliyah. Syekh Ibnu Athaillah Iskandari niku nate ngendika kados ngeten. Kamu ingin makom tajrid, padahal Allah menempatkanmu pada makom asbab atau makom kasab. Itu termasuk syahwat yang samar, syahwatil khafiyah. Sedangkan kamu ingin makom asbab, padahal Allah menempatkanmu di makom tajrid, itu adalah penurunan atau degradasi dari cita-cita yang tinggi, minal himmatil aliyah. Jadi menurut kitab Hikam, wong niku ana macem loro. Makome ana makom tajrid, ana makom kasab. Nek makom tajrid kok kepingin nang nggone makom kasab, iku berarti penurunan. Penurunan, degradasi. Wong wis dideleh nang nggone Allah makom tajrid kok kepingin makom kasab. Lek makom kasab kok kepingin nang nggone makom tajrid, itu adalah keinginan yang samar, syahwat yang samar. Jadi maksudnya nopo? Lek pancen makome makom kasab, nggih. Lek pancen makome makom kasab, makom asbab, niku wis gak usah dukur-dukur ibadah sing getu salat wengi kuwabeh. Mboten, wis gak usah poso Senin Kemis, wis mboten usah. Wis nyambut gawe sing getu. Lumpukno dhuwit sing akeh, gak apa-apa. Wa mimma razaqnahum yunfikun. Jadi kalau memang makom kasab, ya udah wis kerja mawon sing getu. Kerja sing getu sing niku wis. Karena apa? Ini kok masing penting wa mimma razaqnahum yunfikun. Makanya kula mboten sepinten setuju nggih lek ana pendapat wis ojo kerja terus-terusan ngono. Ini yang membuat kita itu tertinggal secara ekonomi dibandingkan dengan orang-orang non muslim, terutama orang-orang keturunan Tionghoa. Ini kita ini selalu ketinggalan. Jadi mereka nggih, mereka niku wani utang digawe modal usaha. Nek wong di awak dhewe utang digawe gaya hidup. Utang gawe tuku HP iPhone 13 Max. Kan ya kayak gaya hidup. Gaya hidup nih. Kita sering kali nggih kabeh buka usaha tenggone komunitas umat Islam di antara kita. Niku ketika mulai membuka usaha, kabeh buka usaha niku mesti bingung modal. Kabeh utang bank wedi riba. Wedi riba. Pertanyaane, sampean nek gak utang bank, utang sapa sing gelem ngutangi sampean 50 juta, 100 juta gawe usaha iku? Wong sampean utang 500.000, 700.000 gak ono sing ngutangi kok, apa maneh utang sekian puluh juta, bahkan ratusan juta digawe usaha. Saya sekali lagi nggih. Riba tetap haram. Kebiyen riba tetap haram. Tapi utang bank nggih engko dhisik. Utang bank engko dhisik. Karena apa? Ulama ket zaman dhisik nggih sampai wis meni sampai kiamat mesti bank itu hukumnya telu. Ono sing ngomong haram, ono sing ngomong syubhat, ono sing ngomong halal. Ada ulama yang menghalalkan teng bank angsal, termasuk Ghazali. Ghazali Masyhuri niku lek ngendika nang santri-santri ini, lek kowe wis utang bank, wis gak usah mikir riba, gak apa-apa. Niki lek didawakno nggih, kula dawakno titik. Biyen zaman Kanjeng Nabi, zaman Islam turun, zaman Kanjeng Nabi, niku tidak ada lembaga koyok bank. Mengapa sih riba niku haram? Biyen niku utang niku nang nggone perorangan. Utang niku lho nang perorangan. Utang 1 juta bayar 1.200.000, utang 1 juta bayar 1.300.000. Utang niku nang perorangan. Gurung ono lembaga zaman saat niku lho nggih. Zaman saat itu belum ada lembaga seperti bank. Utang niku nang perorangan, terus sing utang niku wong kere digawe mangan. Wis gak duwe utang digawe mangan, lah kok nyaure di punjuli. Niku lah berarti kejam sih. Lah wong wis utang niku lho wis nyaur lho. Digawe mangan. Lah, kok njaluk unjulan? Lah, itu terjadi di antara individu. Jadi makanya riba lek koyo ngoten nggih haram nih. Ono perorangan pribadi, pribadi engko punjulono lho ya. Niku yo haram. Cik enten bang titil ngene iku. Kata. Cik kata. Kata. Lek perorangan koyo ngoten jelas iku wong perorangan. Tapi kalau lembaga ini niku mang ulama beda pendapat. Wong lembaga dhek butuh bangunan, dhek bangun bank koyo ngoten. Dhek gaji karyawan, gaji security, gawe mesin ATM dan lain sebagainya. Nggih, lek pancen bingung napa, bingung memulai usaha karena tidak ada modal dan gak ono gelem wong sing gelem ngutangi, ya utang bank ae, gak usah bingung iki riba apa gak. Melok ae ulama sing memperbolehkan. Ket biyen sampai besok hukume utang bank ini tetep enek telu. Ono sing ngolehno, ono sing ngaromno, enten sing syubhat. Sing ngolehno ki angkata sing ngolehno niku termasuk Gus Ali niku ngesalaken. Nate kula semerap, gak apa-apa, pokoke ojo gawe mangan. Nek kon gawe usaha monggo. Sebab sapa sing kape ngutangi awakmu kape usaha iku lho. Usaha mesti butuh modal banyak. Lah, sing ngutangi nang awakmu iku lho sapa lek gak bank? Jadi mboten napa-napa. Jadi wis gak, bukan berarti saya mengentengkan ini bukan riba, mboten. Ulama, yang mengatakan ini ulama, ulama dari dulu itu berpendapat bank itu hukumnya tiga. Tiga. Sampeyan melok sing halal mawon mboten napa-napa, wis ana sing jamin. Cuman sing sering yang terjadi di masyarakat kita ono sing tanggung jawab, beres mawon. Nek gak ngono kita tetap tertinggal dengan orang-orang non muslim, orang-orang keturunan Tionghoa. Endi ono wong Islam sugih? Jarang ono wong Islam sing sugih, konglomerat tingkat atas niku sing Islam ya mungkin titik iso dihitung. Sing akeh sing non muslim, sing keturunan Tionghoa. Ini kemang. Lah, yang sering di antara kita oleh ono wong sugih nang nggone komunitas kita niku sering kali yang saya lihat nih, yang saya lihat niku si mereka niku sulit memisahkan antara mana zakat tijarah, mana zakat mal. Jadi duwe dagang, duwe usaha. Niku wis kula niku gak ada konco, konco niku sugih, sugih gak ada pabrik, karyawane kathah, pabrik. Niku kula tangleti, ah, mulai zakat iki ya apa? Kirangan, "Gus, pokok lek poso aku mesti tak jatah 10 juta." Ngoten mawon. Ngoten mawon. Dadi gak dihitung sing temen, ngoten lho. Lek kula panjenengan gak duwe dhuwit, saya gak bingung ngitung zakat atau gak duwe dhuwit. Apa sing dihitung? Nerimo. Apa sing dihitung? Tapi gawe mungkin di antara kita niku ada yang kaya, nggih. Mungkin duwe kenalan sing sugih. Niku susah memisahkan antara mana zakat tijarah, mana zakat mal. Ya gak ngono rek, lek mosok ben wulan ben poso ngetokno 10 juta wis gak ru, wis pokok kula 10 juta niku kula damel zakat, ngoten mawon. Dadi gak ru zakat male piro, gak ru zakat tijarohe piro. Ada nggih kirangan kula ngomong ngeten iki penting napa mboten teng mriki? Ana sing duwe akeh nang ngene niki. Eh, gak ono ya wis gak perlu didawakno. Wong zakat ae gak wajib kok. Oh, iku diterangno ado-ado. Yes. Pokoknya itulah yang sering terjadi teng nggone masyarakat kita niku, mereka itu tidak bisa membedakan, bukti susah untuk memisahkan mana tijarah, mana zakat mal. Pun cekap semanten, diterusakan minggu depan lek boten Jawa atau boten enten halangan malih. Iki memang pun siap-siap boten ngaji kula niku mang. Wis ngaji wis terang ae kok. Pun mugi-mugi tadi keterangan manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad, alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin shalatan tatma'innu biha qulubuna wa tanfa'u biha ulumuna wa taqdi biha hawaijina wa tarfa'u biha darajatina wa tahdi biha qaumana wa tukhlisu biha qulubana wa tulhimuna biha uluma ladunni wa tukribuna biha bis sa'adati wal karamati ma'a dzurriyyatina. وتكثر بها أموالنا وأصحابنا وتلاميذنا وأتباعنا وأضيافنا، وترزقنا اللهم تمام نعمتك وتمام رحمتك وتمام رضوانك. وصل وسلم وبارك على شفيع عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تحشر فيه الخلائق أجمعين. الحمد لله رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.